Halo, halo, halo. Selamat pagi semua. Tuh, si Mbah mau kemana ini? Tuh, ayo duduk Mbah. Ayo, tak pikir mau duduk ternyata mau apa tuh? Lah, malah mainan air. Terus ngapain lagi tuh? Susah-susah ngapain tuh? Wes toh Mbah, wes duduk manis. Ayo toh wes. Halah, dadak ngresiki kono barang ki ngopo to ya? Lho, sarapanmu wis tak cepake ning kene. Aku selak kawanan. Hayo, hayo, hayo. Ayo terus. Lho iki lho, sepepak wis ning kene nanti maem. Lah, cek sibuk gawe ning kono. Ngapo to, Mbah? Wis tak saponi kono, Mbah. Nah, duduk manis lah ya penak to. Apa meneh, Mbah? Aku arep mbok apake? Weh, arep mbok uang saku. Walah, makasih ya, Mbah, makasih. Lho. Lah kok apa ki? Judule? Walah, duduk uang saku toh. Walah, tak pikir uang saku arep nyangoni aku kerja. Lah kok jebule tahu. Walah, sing ngek sapa megah? Aku mau tahu kok, Mbah. Wah, enak. Sarapane tahu, Mbah. Oh, alah, Mbah, wis angel. Wis kene kono wis. Panganan dhewe ya, Mbah. Aku wegah. Lho iki lho tak cepake sarapanmu. Enak tahu. Iki lho tahu apa iki? Tahu bacem enak ki. Terus ki cemilamu roti bolu iki sing tuku lek ku pasar nek mau Mbah aku pas blonjo. Terus iki sayur tumpang segone jek anget. Wes komplit to Mbah sarapane. Sadurunge tak tinggal kerja kuwi sarapane ya. Ku nek kurang telepon aku